Teng Ahmad Dhani. Ahmad Dhani. Ora Ahmad Dhani. Jenengmu sapa? Oke, tak kei dopres. Nah. Wih, salaman se. Salaman se. Mumpel toh Kimang. Jebule anduk isine gembolane. Lah tak kira arep nyawer. Oke. Oh, gelap. Iya iya iya. Oh, alah. Lah popo to, Jal? Neh. Lah popo? Lap rai. Oh, lap rai. Iki jenenge jumplangan. Nggih. Jenengmu sapa, Le? Jeneng Ahmad Dhani. Ahmad Dhani. Ora Ahmad Dhani. Jenengmu sapa? Selawat Badar. Oh iya. Sapa? Pardi. Pardi untukmu basa. Ahmad Dhani. Oh, Ahmad Dhani. Ya, Ahmad Dhani. Omahmu ngendi, Le? Nah. Konoe ngendi genahe mojo gedang apa ngendi kok? Heh. Oh, Cirebon. Cirebon? Rejo kene ngopo kowe? Cirebon. Cirebon. Kemrampo bocah iki. Ya, Kak. Ngendi? Kaya ngene rasane wong tresna mas. Aja ngono kuwi aku dik. Tak kekrek lho kowe iku. Awan bengi katon nek mata. Saya anak buah sing duwe omah iki. Ora sik. Kowe kok megas megas koyo ape mbaji to lho. Piye penak ora? Ora iki mbaji. Sik to. Jempol iki piye maksude no lho? Jempol iki penak. Penak ora? Penak. Oke. Jos pokoke jos. Eh ana jos ngono. Wah jempolku kecepet. Jos pokoke jos. Nah, lah ngombe. Ngombe sik. Aja akeh-akeh ngono mendem ku. Apa wong aku nae? Oh aku nae. Aku wah. Lah ngombe ni saiki mesti seso. Iki nak tuku dhewe diweki aku nae. Ayo. Ya. Neh.
Kowe seneng ora duwe bojo penyanyi? Seneng. Heh? Goblok nek ora seneng. Ora mik, dikei mik dadi hak ngerti ditekoki karo mik. Seneng. Seneng ta kok yo? Lah iya lek ora seneng. Seneng, seneng duwe bojo penyanyi? Gung. Gung pita. Pertanyaane seneng apa ora kok, Gung? Oh, lali. Lali. Oh, nek duwe bojo penyanyi marahi lali. Oh iya. Lali mulih kok. Ya, ya kan. Etan bojo kulon ya bojo mah. Bojone kok akeh men iki lho. Iki nek ora nganggo kendang madhepe mau ngaleh kok. Mbok gen ngene wae teko subuh piye? Oh, yo betah nang kulino kok. Ora kaya bojo sing keli layang letak mas ayo yo ya mas ya mas barat cilat pasi wakan jeron nayoko bablas isi demen.